Mikir ceru, nengis sirah jadi ngeluh. Mikir kenceng, jadi nekok sepaneng. Golek konco, tinggo, kuyona. Gagal maning, gagal maning. Iya, dikosok di... umpane ati kok ya gak mangan lho, dua sik racun kok ngene lho. Kok gak mangane apa atine iki dhisik yang ati sing srei. Iri, dengki ngono ya. Dadi tikus kok gak mangan. Wis kei racun ampuh lho iki lho. Apa anu, yen tak kei duit, engko mesti tikus ya tersinggung. Ah pikirane dhek iki rumahsane tikus kantor apa piye ngono malah. Ganti apa? Oh iki ya, mungkin seneng ganti kedang goreng lah. Terus ada yang sudah palu, tak racun nenek. Ya ada yang sudah palu dua sih sampai. Wah, ini aku sudah racun nenek. Tanganku ya barengan racun tikus. Wes ini tuh pas itu. Nah, lambarannya gue lese. Dolanan apa? Delian masa wong luru tok. Bisa delian kenggel. Lah lho. Bali. Kok mau petang gak sepi? Wong enek ora iki. Aneh. Ya, bener redup terus ya penak iki sejuk kok. Oh, sama tak kudu tak buka. Nah. Edian. Kok nganggur makmure kok ngene ya ampun. Teh ono iki mesti ya kopi iki. Panganane elok. Komplit-plit. Edan mulane betah ning omahku gumun lho. Ora nyambut gawe lho. Iso kaya ngene. Wih. Yo gitu panganane tumpah ruah e. Wah, iki ternyata beda iki topinge iki. Iki ra nek topinge iki, nek topinge iki. Iki wis ditoli banget. Semut malah kacau ya. Menyelamatkan antara gedang goreng atau semut. Wah, ini nastal ya. Bawaya ngomong sama makmur doang. Selalu ikut rakungmu. Rakungnya kopi ini sedikit enak. Gedang goreng yang gini-gini. Nah ini tak panggil dong. Kok mau panggil ini? Udah tahan terpalang yang sak minum kayak ini. Orang itu, dilepet. Dilepet iya kan. Kok enak ngomong ini kok. Oh iya lah, cepat. Wah, kowe iki cekel mendat. Barang iki oke iki lho. Iki ning kene ya ta tak aman kae ben ra dirubung semut. Sing kene kan yo iso to. Kuwi guangen. Wah, tonton. Engko tak ijuli regane piro tak bayani wis ngono wae. Ora pasar. Oh yo Pak Di. Ya iki ra ngerti ceritane iki. Lah yo ceritane panganan dipangan kok gak ngerti. Suwe to tonton. Ngene wis ngene. Kowe tuku meneh. Ora ngono. Iki ra ngono. Ceritanya nak ngene lho. Iya, kok rodong. Omah iki kan akeh tikus.
tikus gampang ta, Ton. Tikus gak diracun, bar. Lah iya, bener. Mulane kuwi. Wingi iki aku ketemu kanca. Aku dikeki racun tikus. Lah ngono lho. Lah wis tikus mati ta. Turun. Racun iki tak campur neng nggon karo umpane tak kei ati. Kempel ati. Ane ternyata tikusnya wegah mangan. Lah opo? Oh gaman, bu jelek apa piye apa merti kan ati niki mau ati sing ngiri dengki serai apa piye lah ati nek mulane tak ganti umpan ngono to lah ya bener to ganti umpan lah lah sing tak ganti umpan kuwi mah aku cukup kene gedang goreng iki wis tak campuri racun iki beda ngerti ngono lho kowe ngelam sak wis ngono to iki bantu mlebu api Wes metu tan, malah bocolke malah metu ki mau. Rambut ku gatel iki. Coba ki. Iki kok gede-gede men tadi. Ketoke wes mbok kunyah ngono. Pencernaanku ya, Lek. Lho, lha iso. Berarti metune tetep utuh. Gila tenan. Mulane apa-apa ki takok sik. Ora ono terus gacor ngono kuwi. Iya. Apa langsung sikat ngono kuwi wae. Wes penak urung wetenge. Wes, wes menak iki. Wes iki rembulan sing baku iki. Sudreng. Lah kok Mas? Hitungane ya? Ya. Endi ya? Wis rong. Rong. Cah golekane angel men. Kok tak celukke intelijen sisan ben goleki aja. Tapi ku keri. Nek dolanane ngono aku aja banter-banter lho. Ya, arep turu aku. Ya. Nek ngene sesuk wae. Seno. Cocok. Engko nek enek sing goleki aku, di binju. Ah, omong aku renek ya. Ya. Wes ngono ya. Eh, sik. Rampung no. Rampung piye maksud? Ngene-ngene opo? Yo angkas no bos, bos aku yang mbok kei tugas sok. Walah. Wong komersil ra umum. Yo. Masa 10.000. Piro wah, kurang berarti iki. Yo no kurang no. Ngene. Oh, Joli. Lah ngene no. Ngeling-eling yo nek padu binjur ini, golek ya aku ngomong rene. Ya baik. Wes. Halo, Mau. Oh iya, dengaren men. Mampir ndak aku. Wong biasane anger lewat ndak aku mung 12 terus jujukanmu nek Ferry. Eh? Terus saiki iso mandek ning kene. Ngopo? Kaya wong krasa to. Apa kuwi ndelmu to? Ngopo? Krasa piye? Kaitane karo Ferry. Kaitane aku rene. Kok iso lho? Ferry kan wis suwe ndek utang aku. Heeh, suwe banget. Ya, aku ndak minggu lho. Wira-wiri-wira. Kadang tak sak bendino tak telateni. Aku nganti entek selandar telu. Tipis. Tipis. Ya mergo salah mlaku iki mbok seret to kok tipis. Ya aku ora wis nganti barang kata sok yo ngono. Iya lho. Tagihane ya aku anggere ono ya ra lunga, ya to. Semoyo lunga, ya to. Jong moyo. Lah terus kene iki arep ngopo? Yo tulung piye? Ya lo tulung, duitku kuwi tagihno. Duit apa? Utange Peri kuwi lho. Lah terus waduh. Kok kowe iso milih aku ngopo to? Lho, aku iki kan krungu-krungu tok, ya lho. Kowe iku tukang tagih berhasil. Lagi sapa mesti berhasil.
Mulai aku harus nyoba karo yen wirang jan tapi aku wis mandek ning dunia nage-nage wis mandek. Terakhir aku narik ki trauma aku. Lah opo? Pacet tak tarik jebul buntut boyo. Rawang aku ki kandhane aku wis mandek. Aku mulane aku wis mundur saka dunia nage-nage ngono kuwi. Aku saiki saiki santai ning omah mung tok-tok ngomano ngene iki tok. Ngono wis diopeni wong tuaku. Lah iya, meja aku njaluk tulung ya ta. Kowe njaluk tulung. Nggo aku tok. Kowe action meneh. Jadi marang juga macan turu. Aku yen ra kowe ra tak tulung. Lah iya. Ning yo yen aku kan buka macan turu ra ana apa-apane yo piye. Lho mesti sing kutu. Mesti ana itunge no to. Lah yen aku ki langsung yen pian lho biasane iki aku ki dhisik kuwi yen bangsa narik-narik ngono kuwi aku ki fine. Fine yo bayarane kuwi paling ora iki tekane 1 tekan 2 lah. Siji apa kuwi? 10.000. Ya paling ora iki yo enek uang-uang ngene to, Bos. Bos enek to. Anane kongkon iki lho, aku tetep ngregani keringetmu. Iya ta? Kok keringetku arep tuku ngono? Ora, maksudku iki tenagamu, lemu anu ki jono. Yo rame ngarep to, Bos. Aku ora iso ora iso gerak no. Iki rame ngarep ya? Ngedu tanggane ngarep omah kowe. Iki rame ngarep aku pengen bayaran ngarep. Oh iya ya beres. Aku ra oke-oke karo kowe. Wis 10% ya? Ora usah 10%. Lah piro? Wis langsung wae aku wis nampane aku borongan. 200.000 wis mah jalan. Wis ya beres wis. Tak sasun wis. Ya tak kes 200 ya. 200. Ya ta. Ya. 200 ya. Ikhlas lagi? Ikhlas aku. Berarti ki tugasnya ki cicilannya dia berarti so jombo gagas cicilannya rasa digagas anak-anaknya rasa digagas sing penting boe jalan cicilan karo anak-anak rasa dijalur rasa sing penting boe jalan engkau yang peri ragelam antem ono kose kok jurkan ngontang ngantem aku penagih sing alusan aku yo mikir, pendidikan lho, Bos. Yo iki. Ngantem iku ya nek pasal. Ora main-main. Pasal opo? Lho. Kuwi temane kena pasal gede, pasal legi, pasal. Kuwi pasal. Kena pasal 351. Kuwi klebune nang penganiayaan. Salah. Penganiayaan. Salah. Lho opo sing bener kuwi? Penganiayaan. Angel men. Saya bener ki ya, pengen ya wis ngono kuwi ujug pokoke. Aku. Kuwi. Adik ki ora sembarangan ngantemi wong kuwi. Kuwi yen pasal 351 iki pomo kurungan penjarane piro? Wah, isinau ku rung tekan kono. Lho, lho apa ya pengen ngerti? Pengen bukti ne ya. Kose, iki pengen ngerti kuwi kok yen 351 penganiayaan, mlebune kurungan penjarane pirang tahun. Apa ngene? Ki engko melu aku to. Ferry antemono. Lah, kau yang kena 351, terus kau yang kau dikurung pirang tahun nunu. Tapi kan ngerti, ngelakon itu. Oh, yo. Dah, itu lucu. Bos, paling ini nih kau. Oh, gitu. Mau. Oh, berarti rasa. Dengan caramu, rasa dijaluk. Cicilannya ngono ya. Rasa. Cicilannya rasa, anak-anak rasa. Yang penting boleh jalur. Kalau kau dari dulu, aku ketemu dia. Tajak, apa jenenge negosiasi. Lah bocah pengairan malah ngopo? Kok pengairan? Lah mau negosiasi. Lah ya pengairan kuwi irigasi, Bos. Oh iya iya. Sak momo. Di karepe. Setelah engko tak jak rembukan. Iya. Stes. Very. Piye, aku tetep teka. Iya iya. Ben. Rambu urusane lho, Pakde. Benjo. Sorry, Bos. Angkat tangan. Ya wis aku mulai. Ya ampun kagemu di kagemu. Wis kok kagemu diangkat tangan terus kowe mulai. Ya aku ora ngerti saya ilang. Wes aman. Wes aku tak madrono kowe mulai wae. Wes kowe mulai tak urusane dhewe. Ora iso. Aku kan wong sing ora iso ngejolke sembarangan. Aku kudu ngerti kinerjamu kaya apa. Oh, jera percaya karo kerjaku ya. Iya no. Aku kan dulu kan jebor apa-apa urusanmu ini termasuk urusan cilik aku gelem ngurusi urusanmu ini sampai nih lah iya aja nganti wong-wong ngedam arti lho lah ini aku melu ngurusi urusanmu lho jenengku jatuh
aku geng soyo ngandir karo kowe. So percaya. Ngono lho, pembuktian penting. Emang kan. Ayo. Betul iki iki. Betulnya jalan kebenaran. Apa kok kok dhewe kok ngamuk kok. Oh, kok enek tamu kowe tamu sing cuthak ngene iki, penting-penting ora pangan iki lho rugi. Wis santen iki kono. Cahaya mau beli eneng di kok perempuan orang kuih kia ya ngutang ke Ferry duitmu berarti oke aku rata mau utangi oh. Apa aku ini merga mau pandang aku bisa juga oh aku lagi kuih angel nih soyan Ferry kesana ini santai lah ini aku ini utang ini suceng oh. Wah kapan nih Sonjelung sing Joko tunggu bro. Iki main Ferry toh? Iya, iki. Itu kok bocah iki mesti ngerti. Shhh. Ferry enek. Eh, Ferry enek lali. Shhh. Itu bocah iki karung tuwe satu-satu. Ferry enek apa ora? Ngertos, Dek. Ora ngerti pitek. Eh, iki tak kok ora ngerti, ora ngerti. Ferry enek apa ora? Mboten ngertos. Wah, saya kecekel. Saya jeluk. Jemse, Pak Dwi ngarai aku kecekel. Lah kok lagi kecekel? Wah, lihat tak? Wah, ya sini, tadi sih kene, kene, sih, eh kene kene kene. Anu, wis dibaleni, dibaleni, baleni. Iki kowe jaga meneh, iki gendelik meneh. Sorry, ra ngerti gendelik. Cuma tak takoki. Eh kalau cakap ni, lu bawa jangan cili aku wangi lebih lagi. Lah iya. Eh kalian ni kalian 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 kalian. Eh mana? Buka buka. Surung. Lo. Eh surung. Eh tak boleh aja nusu. Yang tu. Eh. Ferry ini? Mau tenang, enak yuk Ferry masa ada enak? Enak, beli bos enak Ferry ini lah? Mau tenang, enak Ferry loh, mas Ferry enak pora enak, beli bos enak Ferry enak apa? Mau tenang, Pak G Ferry enak pora enak, beli bos celok no, wedi deh karo aku di perbuwone kan beda, eh? Iya. Mas Ferry. Mas Ferry. Eh, halo, lele bos. Mundi. Halo. Ah. Ini apa? Aku pengen ngomongan karo kowe. Iya toh yangan, kayak malah orang rumah kayak welingku toh. Ada nenek Pak Di Benjunggul iya aku, omong aku renek. Pak Di Benjumayo, tak kok ada aku, tak jawab renek. Lah kok aku malah buat celuk? Kan sing tak kan nek bos, kan Pak Di Benju. Nek bos mau kan ya tak kok. Mas Ferry enek ora, ya tak jawab enek. Kan nek bos kan bukan Pak Di Benju, Pak Di Benju bukan nek bos. Wis toh. Oh, ucur ji. Wis ya mas, tugas gue selesai. Tak pulang dulu. Terima kasih rezekinya. Walah, bocah, bocah. Nyan, membok gue nengen diku. Tak bawa mulai sih. Ngawur, wong gue harus tanggung gawe pemeh nyan kok. Kecil sih, tak bawa nih mulai. Kiki aku kiki lagi dolanan delian. Gila di Jogo iki yang rata Jogo aku nggak dikira ubre uwe yang penting bisa balik ke lo ya baik. Pan, ini Pan tunggu gini Pan iya, kiri iki, utangmu biar ngerti aku kosek, kosek, kosek kalem. Aku rasa seneng yang gue bengok-bengok gitu gede. Di ruang itu gue kan rapena tuh. Rasa bengok-bengok diselesaikan dengan kepala dingin. Kalau hantar kue saya menang mas. Tak rampung ke. Ini dong.
aku kon naik masalahmu karo pada tinggi iki. Iya, terus. Eh, Kang, aku timbang sempet nyawang ferry. Aku tak lunga. Sekarang wis percaya aku tak. Percaya. Ya tak, wis mulai musa. Iling-iling. Wis lah. Iya, iya. Wis santai. Ini mau Pak Dibinju ini sambat karo aku. Iya toh? Iya. Tentang utangmu karo Pak Dibinju. Iki piye? Kok karo Pak Dibinju ora tau ngekeki cicilane piye? Maksudmu piye? Nah, piye lekmu yo kanane ngene kok. Kanen kabeh kanen jenenge wong utang yo kudu kewajiban to. Jenenge wong utang yo kono kuwi duwite yo ora mung gacor metok, dhek yo duwe hasil keringete dhek yo keringete. Kuwi yo iso dipercaya. Terus ki aku kudu piye lek ngene? Ken, tone pantone kok kene. Dhek kan suwe ra nyambut gawe iso apa ora? Oke. Matur nuwun. Bae. Ora nyawang aku to, eh? Gagahe kaya ngene kaya wong ngemis. Ora ngerti yen aku mantan model opo piye. Ini tembel iki. Nggak ini 5.000, lumayan. Oh, kok ini? Benjok ini pada benjok, Pak. Pada benjok jangan ngomong sepena. Kok bisa ngomong karena aku? Iya. Dia itu orang jaluk anak-anak. Orang jaluk anak-anak? Oh, nah, tapi yang penting mana aku ya? Iya, aku tak mau. Wes, gampang kan? Wes, mana ya? Iya. Wah, kalau dia mau berhasil porang, yang mau. Kok iso berhasil to niku. Wah, men. Sing duwe ayu. Iya. Suwe ora? Eh, ra nyong kok secepat iki sekian. Jos. Oke, nah. Jadi, hasilnya? Baik. Iya ta? Sesuai perintah. Anak-anak rasa jaluk. Bener. Boe jaluken. Wis tak korene. Boe wis tak jaluk. Ya toh. Jenenge nenek urusan wong ini omong karo aku. Santai wae. Wis aku tak bali sik ya. Serampung matur nuwun. Ora cetol. Maksudku ki mbok ki yo mbok duit. Dudu mbok peri. Ya ora nek rupa liyane ngono ora mosok rupane ya padha. Iya, sida digunakake apa ora iki? Aduh. Gunake apa sing linting kabeh. Eh, malah gedumel dhewe. Sida apa ora? Gunake nggo apa to, Dik? Apa yo jek iso kaya ngono. Eh, jarine to niki mau arep dikon ladang jare. Sing digawe ni sinten? Sok yen ewah kula undang. Digawe apa? Nggih, sok yen tetakan nggih. Sing tetak kula no. Pas do meneh tiwas aku seneng arep digunakake lho, tak arep-arep lho. Suwira kanggo iki. Benci aku, benci.